niki kisah perjalanan. Nggih. Dadi ditemoni laki-laki setengah baya ngene mriki teng gobok niku. Dadi diceritani tirakatan ngene mriki 40 hari. Lah 40 hari niku ketinggal sinar. Nonton dipadosi ndukure manting mriku. Sesuke nggih pakaian niku Jawa. Seleret-seleret mengkulo diceritani nggih ngene sanding watu. Waktu piyambak Dalu. nggih dalu. Niki cara ndugi Mataram. Ini saya akan menuju ke makam di tengah hutan. Nah, diantar dengan sosok pria sakti yang merawat lokasi ini. Beliau bernama Pak Slamet. Pak niki badhe pirsa mriki rumiyin ten makam. Oh, ten makam. Nggih. Lewatnya kedah mriko nggih. Nggih. Niki di atas perbukitan nopo nggih namine? Putuk nopo? Niki putu kawasan Watu Lumbung. Watu Lumbung. Nggih. Di dalam cungkup ini ada dua makam, Pak nggih. Nggih. Makam sinten niki? Niki Canggasarno kali Buyutini. Laki-laki dan perempuan ngoten. Laki-laki semua. Laki-laki semua. Batu nisannya sendiri niki ndamel batu andesit ngoten nggih, watu Niku watu gilang. watu gilang nggih. Nggih. Artinya asli, Pak nggih. Nggih. Oh iya. Wonten ukirane nama ngoten ngoten. Mboten enten. Nah, beliau ini kisahnya niku seperti apa bisa sampai di gunung ini? Kalau menurut mbah-mbah seperti itu, Pak. Dadi waktu niku kula niki kisah perjalanan. Nggih. Dadi ditemoni napa laki-laki setengah baya ngene mriki teng gobok niku. Dadi diceritani. Dadi asal usule niku waktu nemokaken Mbah Sinari niku tirakatan ngene mriki cara ngoten napa 40 hari. Lah 40 hari niku ketinggal sinar. Nonton dipadosi ngene napa ndukure manting mriku. Daerah mriku. Nggih. Dadi ngene mriku niku disukani Tenger Tunggal. Ngoten terus balik malih. Terus napa tekan 40 hari lagi. Terus ketinggal sinar malih. Akhirnya ditanggleti. Jenengan sinten? Asale mboten jawab. Akhirnya nggih niku tangleti malih Mbah Sinari. Jadi sebetulnya juga lebih tua niki nggih makam ten mriki Nggih. daripada niki sing nemokaken lah Soale ibarat. niki sing nemokaken Mbah Sinari. Dadi cara ngoten sing uri-uri leluhur ten Desa niki. desa Manting niku kan Canggasarno niki. Mbah Sarno Nggih. niki. Tapi masyarakat nggih tasik tetep ngugemi punden niki sebagai nur napa lebih Nggih lebih condong ten Mbah Sinari timbangane ten mriki cara masyarakat. oh jenengan kiambek memang tidak ada yang mengutus nggih namung Nggih cara ngoten kula niku cara ibarate wong mosok awak iku gak duwe rasa terima kasih karo napa sing ngekeki lahan, sing babatno lahan. nggih. Mosok kabeh-kabeh napa sing diurus kok sing kedol tok.
Nggih. Padahal sing babat desa kene kan Canggasarno. Tapi opo kok gak diurus niki. Nggih. Akhirnya inisiatif jenengan Nggih. ngerawat niki nggih. Nggih. Dadi cara kula ki ambek kan mosok awak dhewe kate niru masyarakat. Sing napa cara ngoten mboten ruh terima kasih karo leluhur. Dengan inisiatif akhirnya Nggih. merawat niki. Nggih. Dan niki kan nggih area ladang jenengan apa Sanes beto malih. benten malih. Nggih. Karena riyen jenengan kan celak niki Nggih. nggih. Nah selamatan mriki napa wonten malih kejadian sing nate dipirsani mbae niki? Sakjane kathah mah. Cuma sing paling penting kan sing pun ketok wujud. Oh, Jadi cara wong padas bukti kan sing barang wujud. Sakniki nek dereng wujud lan apa arek diucapke. Nek kula dhewe mboten remen. Kula dhewe niku bukti kula lumpukno dhisik, cara ana wong takok, "Endi buktine?" Lho niki lho. Tidak hanya ngomong Nggih. asal-asalan ngono. Dadi cara ngomong ora angger jarine kono. Wong jare buktine endi kan. Lha nek kula kan mboten purun, dadi bukti kula lumpukno dari situ. Nek sampean kepengin ro bukti niki lho buktine. Tunggale napa singo kembar sing pun pudar niku enten buktine. Itu juga ada sangkut pautnya kali mbae niki. Sakdereng. Saderenge. Nggih. Lokasine nggih celak mriki. Celah. Secara pribadi mbae niki manggi jenengan nate. Nggih pirsa niku wau, dadi cara ngoten nyeritakno asal usule nemokno Mbah Sinari. Nggih sing Dadi mboten gubuk. cara ngoten 4 bulan. Dadi 40 hari niku. Niku sing nyata nggih. Nggih. Sosoke pripun? Sesoke nggih pakaian niku Jawa. Seleret-seleret napa? Coklat ngoten. Nggih. Ireng coklat. Kula diceritani nggih ngene sanding watu. Waktu piyambak Dalu. nggih dalu. Kadang manggi nggih napa? Ajenge magrib ngoten niku. Kadang sak mantune. Kalau menurut era Pak niki dugi era napa nggih? Sing pundi? Mbae niki Niki cara dugi Mataram. Mataram. Nggih. Nggih leres nek ningali sejarah dugi Mbah Sinari kan wonten narasi memang menyebutkan yang menemukan dari Mataram. Nggih. Mataram Islam nggih. Mataram Jogja. Oh lagi pun Nggih. Islam. Islam. Artinya memang Nggih. terbukti niki pun Nggih. wonten makame ngoten. Dadi waktu ngene mriki mon kula kajenge mandhap niku cara ngoten napa diganggan ngalih lokasi dadi dipeseni ojo pisan-pisan ninggalno 5 waktu. Pesen ngoten. Niku tahun 2003. Terus kados cungkup niki sebelum ada makam apa niki nggih sampun wonten? Dereng niki kula bangun tahun 2023. Secara pribadi atau Pribadi. pribadi jenengan piyambak. Dadi nggih dadi cara rasa terima kasih kula kalih leluhur. Niku. Dengan sukarela niki piyambak napa nggih dibantu warga? Nggih sebagian. Sebagian. Nek sing cagak sekawan niki kan kula dekno piyambak. Oh nggih. Nggih. Niki sekawan ageng niki, Pak. Dadi tiyang mriki niku semerepe pun ngadeg. Kados kantun lintu-lintune nggih. Dadi kantun niku napa masang suntuk kalih sing dereng niku. Wong niku mawon asal usile sik lah Pak cek jangkep napa bahane. Kan suntuk kalih niku dengan ngedegaken kali perhutani. Dadi kula akal bener ini anten dubrak-ubrak, bener ini anten dubrak-ubrak. Dadi akhirnya awas kon kula ngoten tok. Dadi waktu mboten enten tiyang. Dadi cara wong mara mriki ruwe pun ngadeg. Jenengan kerjaaken Nggih piyambak. piyambak. Mboten dibantu sinten-sinten. Mboten.
Lah kayune niki piyambak nggih mendhet ndugi alas mriki. Nggih, niki. Ler niki. Lah wau kan Niki jenengan lah. sanjang perhutani, berarti niki nggih asline lahan perhutani Nggih, disewakaken ngoten. sebagian mboten. Ya napa? Kan cara tiyang kampung kan niku napa babah napa damel perkebunan. Nggih. Kan ngoten. Oh, niku mboten napa nggih. Mboten. Dadi mungkin wayahe nanem napa kayu nggih nanem. Oh, ngoten. Nggih. Nggih, nggih, nggih. Pokok mboten dihuni secara permanen ngoten nggih mungkin. Sing mboten angsal. Maksudnya dibangun bangunan sing permanen ngoten lho, Pak. Tapi kalau napa cara dibukar teman nggih mboten temut enggak ada. Oh, ngoten. Nggih temut purbakala. Nggih. Sing kawasan mriki sak ngalir. Masalah lahane 5 hektar sekitaran. Sing wonten benda purbakalane. Purbakalan. Lah jenis watu purba, ini kok watu gudeg niku. Oh. Batu andesit.